Hei wingi isu aku di WK sekarang karo tanggoku Terus aku nge ide tetap tak tajil Es yang biasa ini onok nang ini Manten-manten utawa nikahan-nikahan iku lho rek Katanya dihoncai resik kayak gini ya Mari ini di sunat dadi loro Terus di gua isi nih Isi nih kena ikut tanda rek Dadi lewa like, wis gak usah meneh Mari sunat-sunatan meneh dadi telu kayak gini Terus di putol-putol gawe gladi sing ringgi-ringgi ben ayu Terus anak bakul nanas tak celok pisan lah Aku tuku nanas pisan rek Nana saya dionce itu dipodol potol di gua tengah di eres kayak yang ini ya. Mari ini umban resik kabelan. Es mari diumba. deken panci weono gula, Terus weono cairan elemen kehidupan yang tak terpisahkan dari makhluk bumi. Pengene dijarno sampai blukutuk-blukutuk terus katese iki ya padha we ono gula karo we cairan elemen kehidupanmu. Ono kayu manis tutupen sik jarno sampai omop. Terus aku ya duwe kolang-kaling, niku isine duren rek. lagi buka kaya ngene ya. Mari diombar sik terus putulen dadi loro ya godhok endok banyu sing wis blukutuk-blukutuk. Terus kayak ono godong salam ambek pewarna kayak ono gula barang pengen lagi jarno sampai belu kuduk ini ya mari entasan terus saringan se banyuna jadi gawe mari so ono greger coklat gula ambek pewarna terus, terus no sari pati sapi terus duduk duduk rata kayak ini ki akan ono jarno sampai belu kuduk ya rek les belu kuduk cepak no cetakanmu guys cetakan sakwar kene pokoknya cetakannya kayak ono banyu se ben Nggak kelet ngono, terus soan yuk kalem-kalem main Pentek sengduk panci Mari ngono jar nasik sampe set Terus aku yang godok ager-ager putih Wewono gula ambek cairan Paripatine sapi diude-ude sampe roto Ini digodok sampe belu kutuk-belu kutuk yon Mari ngono les belu kutuk pata nanasik Rondok setengah adem ngono terus iki cobles-coblesen sik sing agak-agak coklat mangrek dadi cek gak. Pot ngono lho ya. Mari ngono disoki sak sendok sak sendok koyo soal e cek rondok panas ben rondok adem ngono lho. Soale nek panas iku ni sore elok cair rek. Lha nek wis atos disigar digar dadi ngene ya rek. Mudul-mudul lek go nggawe Lah iki sing ringkih-ringkih hasilnya ku ayu ngono lho iki warnane ku se coklat ambek putih lah diputul-putul sampe entek ukurane terserah bebas sak karepmu Mari ngono, Cep, Pakono es batu sok ndongine panci, we ana nanas sing digodhok ampek gula mang, ampek katesi gak apa-apa sak banyune, dadi gak usah nggae banyu liya. Terus gak usah tambahi gulon nah. Mari ngono penyajianane koyo ngene rek, mangkoke we ana es batu sik, terus sok ana mang buah-buahane mang rek, ampek kolang-kalinge, terus kek ana Deli nih mang, toh agre-agre lah wis tadi. Kita jenenge es pudeng mantan lek nanggon kurek. Masih kyo ate tak ada ini no kap kap ngono rek digawe tak ciluk langgar langgar gu bahasa Indonesia nih musola itu lo rek lah ya kayak ini, di EBM ditonton resah gak Ditonton bikin penasaran gini tersedia di semua media sosial yang dicoba nangomai ya, rek resepnya gampang.